Para sederek kang kinasih ing asmanipun Gusti Yesus Kristus, sugeng pinanggih malih ing wekdal menika kagem nyinaoni piwucal sekolah Sabat. Boten kraos kita sampun dumugi ing piwucal pungkasan, nggih menika piwucal kaping 13 ing kuartal kalih taun 2000 selangkung menika. Ingkang ngagem judul nggih menika ringkesan pungkasan. Nggih, ringkesan pungkasan. Bapak Ibu lan para sedaya saderengipun kita lajengaken kula badhe maosaken ayat pengetan ingkang dipun pendet saking buku Yunus pasalipun setunggal ayatipun 9 nggih. Yunus setunggal ayatipun 9 kula waosaken mekaten firmanipun Gusti. Yunus setunggal ayatipun 9. Wangsulane Nabi Yunus, kula tiang Ibrani, kula ngabekti dhateng Pangeran Yehuwa, Gusti Allah ingkang kagungan langit, ingkang sampun nitahaken seganten lan daratan. Monggo kita ndedonga. Duh Rama kang jumeneng ing swarga langgeng, kawula ngundang kuasanipun Gusti supados sesarengan kalih kawula sami. Saengga rikala kawula nyinaoni piwucal sekolah Sabat menika, kawula saged dipun ajak supados sedya kalih nampi pahargyanipun Gusti ing jaman kawula menika. Sedaya menika kawula aturaken ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Bapak Ibu lan para sedherek sedaya, ing piwucal menika kita dipun ajak supados kita nggadahi pemikiran utawi pandangan bilih sedaya menika sedaya ing donya menika wonten akhiripun. Nggih. Menawi gereja kita sering nyebut nggih menika pahargyaning rawuhing Gusti utawi rawuhipun Gusti ingkang kaping kalih. Lan enten istilah malih ingkang sanes ingkang dipun sebut dinten kiamat. Niku ingkang badhe kita sinaoni ing wekdal menika. Menawi kita emut malih ayat pengetan kita kala wau, ngendikanipun Yunus menika kados ngendikanipun utawi kata-kata kita ingkang sampun nyembah kalih Gusti Allah. Nggih menika ingkang kagungan lan nyiptakaken donya menika, langit lan daratan. Artinipun sedaya donya lan saisinipun menika nggih menika pangeran ingkang nyiptakaken. Dados menawi kita waos kisahipun Yunus menika nggih termasuk nabi ingkang enggan. Istilahipun boten langsung purun dados kagem nyampeaken utawi nyiaraken kabenaranipun Gusti. Soalipun rikala piyambakipun dipun utus kalih Gusti Allah supados kesah ten negeri Niniwe niku, soalipun sampun dados sampun kathah kejahatan ingkang kedadosan ing mriku. Yunus menika boten langsung menuju tun Niniwe. Nanging piyambakipun
sesah. Nggih, kesah ing tempatipun ingkang sanes. Ngantos piyambakipun kedah dipun tangkep, dipun ulu kalih iwak ingkang ageng. Nggih. Selami enten madaranipun iwak menika utawi perut ikan menika Yunus 3 dinten ten mriku. Sakwise 3 dinten piyambakipun ndedonga akhiripun dipun muntahaken. Nggih, dipun muntahaken. Niki nggih menika enten hubunganipun kalih napa ingkang dipun lakokaken kalih Gusti Yesus rikala ing donya menika. Dados kisah menika, kisahipun Yunus ing madaranipun iwak kalawau niku dipun genapi ing panguripanipun utawi gesangipun Gusti Yesus. Dipun sebataken nggih, Yunus ngentekne 3 dina ing wetenge iwak sing gedhe merga dosa-dosane awake dhewe. Nanging Gusti Yesus ngentekne 3 dina ing kubur merga dosa-dosa manungsa. Niki bentenipun nek Yunus niku merga dosanipun piyambak, soalipun sejatosipun sejatosipun Yunus ngakeni bilih piyambakipun menika umatipun Gusti Allah, nanging piyambakipun boten nglakokaken napa ingkang dados perintahipun Gusti Allah. Akhire ing perut ikan. Nek Gusti Yesus 3 dina utawi 3 dinten ing kubur boten kalih dosa-dosane, nanging kagem nebus kawula lan kita sedaya supados kita pikantuk kawilujengan. Niku dados sampun dipun genapi kisahipun Yunus ing dirinipun Gusti Yesus. Milane menawi kita waos ing buku Matius 12 ayat 3 dosa 8 kalih ngantos 4 dosa kalih menika kita saged nemokaken ceritanipun Yunus ing buku Matius menika. Lan salajengipun Yunus akhiripun piyambakipun salajengipun dipun muntahaken, piyambakipun purun nggih, purun nglakokaken perintahipun Gusti. Lan akhiripun piyambakipun dengan kalih semangat ingkang enggal mlebu ten kutha Niniwe, lan akhiripun kutha Niniwe menika boten siyos nggih, boten siyos dipun hukum kalih Gusti Allah. Lan akhiripun malah pikantuk keselamatan. Dados niki setunggaling piwucal utawi pengajaran ingkang sae menawi tiyang menawi kita menawi umatipun Gusti menika miturut dumateng perintahipun Gusti, boten namung piyambakipun ingkang dipun slametaken, boten namung juru kabaripun menika ingkang pikantuk kawilujengan, nanging tiang-tiang ingkang purun nggih, ingkang purun nrimo lan nglakokaken perintah ingkang sami piyambakipun badhe dipun slametaken. Niki kisahipun ngingingi kisahipun Yunus. Niki setunggal tiyang nggih Yunus, salajengipun ing pengucapan sekolah sahabat menika di sekolah sahabat kita dipun ajak kagem nyinaoni setunggaling nami nggih menika Belsasar.
Belsasar menika sejatosipun piyambakipun sampun ningali napa ingkang dipun lakokaken kalih bapanipun, kalih bapakipun. Nggih, Belsasar menika anakipun Nebukadnezar. Ya, Nebukadnezar masya piyambakipun nika tiyang ingkang disebut nika tiyang kafir, boten nyembah kalih Gusti Allah, akhiripun piyambakipun mereka bertobat. Ya, piyambakipun mereka bertobat. Nanging Belsasar menika boten nglakokaken napa ingkang sae ingkang sampun dipun lakokaken kalih bapanipun. Lan akhiripun nasibipun pripun? Pilihanipun Belsasar menika nggih menika ngrendahaken Gusti Allah. Monggo kita waos sawetara kita waos dumateng buku Daniel pasalipun gangsal ayatipun 21 nggih. Kula waosaken mekaten. Nanging Gusti kawula Sang Prabu Belsasar ingkang putra boten ngesoraken diri sanadyan Gusti kawula nguningani menika sedaya. Dados niki Belsasar menika sejatosipun sampun mireng pitedah-pitedah saking Gusti Allah. Nggih, sang Gusti Allah. Nanging piyambakipun napa kala dipun sebataken Belsasar menika nggih menika boten ngesoraken diri. Artinipun piyambakipun sombong. Nah niki akibatipun tiyang sombong nika badhe dipun rendahaken kalih Gusti Allah. Nanging niki saged dados piwucal, saged dados gambaran dumateng kita sedaya. Nggih menika tergantung kalih pilihan piyambak-piyambakipun. Nggih, kawilujengan menika tergantung kalih piyambak masing-masing istilahipun. Boten bapakipun slamet, anakipun terus slamet. Nah, contonipun nggih menika Nebukadnezar lan Belsasar menika. Sejatosipun tasih kathah contoh yang ingkang lain, ingkang sanes, nanging ing piwucal menika contonipun. Nggih menika Nebukadnezar kalih Belsasar. Nah, salajengipun enten setunggal malih nami ingkang sae. Ingkang saged kita dados gambaran, dados piwucal dumateng kita. Nggih menika Raja Kores. Raja Kores menika sedasipun raja ingkang boten nyembah Gusti Allah, nanging piyambakipun dipun agem kalih Gusti Allah kagem menuhi nubuatanipun Gusti Allah. Nggih menika kagem bangun bait suci, kagem bangun Ka'bah ingkang sampun dipun runtuhaken. Nah, Raja Kores menika maringi wedal, maringi perintah lan maringi dukungan ingkang sanes supados bangsa Israel bangun Ka'bah ingkang dados tempat dados panggenan kagem mulyakaken Gusti Allah. Nah, para bapak, ibu lan para sedherek sedaya, dados menawi kita ringkesaken piwucal sekolah sahabat kita sak menika, kita nggadahi gambaran nggih bilih Gusti Allah menika sejatosipun paring kesempatan. Kados kala wau tiyang Niniwe kagem Yunus diparingi kesempatan, nanging piyambakipun boten langsung nglakokaken. Tur malih diparingi kesempatan malih. Istilahipun nek istilah sak menika kesempatan
kaping kalih. Lan akhiripun Yunus selamat kalih tiang-tiang Niniwe. Salajengipun Gusti Allah maringi kesempatan dumateng Belsasar. Nanging Belsasar boten nglakokaken. Lan Gusti Allah paring kesempatan dumateng Raja Kores piyambakipun nglakokaken. Nggih menika maringi kesempatan dumateng tiang Israel kedah bangun Ka'bah, bangun bait suci. Nah, terus istilahipun Kores menika midhangetaken pitedahipun Gusti Allah. Lan sedaya menika ingkang midhangetaken pitedahipun Gusti Allah pikantuk kawilujengan. Ingkang boten midhangetaken pitedahipun Gusti Allah menika napa nika pikantuk ganjaran. Lan menika sedaya tergantung kalih pilihanipun piyambak-piyambak. Dados napa ingkang kagem piwucal dumateng kita, monggo kita milih, kita nderek Gusti, kita nderek umatipun Gusti Allah, kita midhangetaken pitedahipun Gusti lan nglakokaken supados kita siap, kita napa menika nggih istilahipun sedya menawi dugi Gusti Allah ingkang kaping kalih, menawi pahargyanipun Gusti Allah menika gadah dosa. Sedaya menika kita serahaken, kita nyuwun kuasinipun Gusti Allah supados kita dados tiyang ingkang dipun selamataken. Mekaten piwucal sekolah sahabat kita, monggo kita sami-sami ndedonga. Sepindah malih Duh Gusti, kawula ngaturaken gunge parsami bilih paduka sampun sesarengan kalih kawula sami rikala nyinaoni piwucal sekolah sahabat menika. Mugi-mugi lan pangarepan kawula Gusti Allah tansah nuntun kawula piyambak-piyambak supados kawula saged dados umatipun Gusti ingkang sejatos, ingkang siap menawi pahargyanipun Gusti Allah rawuh kaping kalih kedadosan lan kawula saged dipun slametaken. Kawula pikantuk kawilujengan, pikantuk swarga ingkang langgeng. Sedaya menika kawula aturaken kanthi rendahing manah ngagem asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Mekaten para sedaya piwucal sekolah sahabat kita sugeng pinanggih malih ing piwucal salajengipun ing kuartal ingkang anyar. Matur nuwun.